Mbak Dia, Mbak Ida, Rina cepet Anda nih, ada berita seru cepet. apa Mbak? Rina lugu-lugu. Sampai Mas Serti Poduro. Ceritanya Jule, cincik viral iki lho. Apa meneh ta? Jule meneh. Ih, tenan iki, Mbak. Iki lho mlebu ning lambe turah, deloken. Iya kan? Iki lho cek naik daun. Jule lho gonta-ganti lanangan. Durung ana 3 wulan kok gonta-ganti. Laris men to. Hah? 5? Durung sampai 3 sasi, Mbak. Lah kuwi pacaran apa audisi to kuwi? Lah kuwi lho Mbak salah sijine. Lah kok pacaran durung ana sesasi wis ganti meneh lho Mbak. Mbak ngerti apa ora? Iki lho ning berandaku delongono. Sosmedku lho kebak dekne kabeh. Wis pokoke niki to lengkap Mbak Dia. Mbak, Jule kuwi ya, nek tak delokke bocah iki ora seneng pacaran. Tapi dia seneng nek dia iki diumumke nek dia duwe pacar. Lah sing paling ngenes ki ya, iki lho aku nek setia. Mbak, setia ning omongan, tapi ora setia ning uwonge. Mbak, Jule kuwi to nek pacaran ora nganggo ati, tapi kanggo deadline Mbak Ida. Ya pantes viral Mbak Dia. Dudu mergo prestasi, tapi mergo koleksi mantan. Sing sabar kuwi to Mbak wong tuane. Lah wong pacaran kok kaya ganti sandal. Aku bingung Mbak Dia. Iki Jule sing ora setia, apa lanangane sing numpang lewat? Alah Mbak, nek aku lek ngarani to ya kabeh. Sing siji to senenge ganti-ganti, sing loro ya senengane nyoba. Pas, ya padha wae kuwi. Judulnya ki pas Mbak Dia. Jule viral. Viral apa? Viral ora becik, tapi amarga bacot konangan.